iyatis sholah lil ayat disyariatno untuk melakukan sholat krono kejadian, berbagai kejadian yang menunjukkan tanda-tanda kekuasaan Allah seperti napa gempa bumi dan lainnya allati yukhawifullah biya ibadahu yang hal itu tentu akan napa rek dadekno rasa wedi nang hamba-hambane kaya apa rasa senenge gak duwe rasa wedi ketika terjadi gempa omahe apa ambruk retak dalane retak wis pun nangis kabeh ngoten ya jadi Gusti Allah menjadikan qolat asy-Syafi'i wal Hanafiyah okay. Dalam mazhab Syafi'iyah kali Hanafi tusalla furada la jama'atan tidak dilakukan berjamaah tapi dilakukan sendiri-sendiri dari Nabi Hanabila mengatakan la yusalla li sayyin minal ayat illa zalzalah ad-da'imah fa yusalli laha kal kusur. Inilah cara mazhab Hanabila kembali tidak disunahkan sholat krono bencana kecuali gempa yang terus menerus ada imah padahal niki lek petane mulai sisi niki nggih sisi niki mulai Jombang niku Gunung Kendeng itu nggih kabuh engko ketemu Tuban alas Kendeng niku nggone semen-semen niku terus di Rembang saat teruse ketemu Sumatera itu semua lempengan gempa potensi gempanya itu ada patahan-patahane ngono ya wis iki apa jare pangeran diceklek apa dianu terserah pangeran itu kan sering terjadi gempa di daerah-daerah itu sering terjadi gempa itu kalau memang gempanya terus-menerus salate kaya salat khusyuk nggih saat teruse Imam Malik tukrahu as-shalah li ali ayatin min al-ma'adal khusyuk. Artinya Syafi'iyah mensunahkan apa ya? Sholat. Dan sajengipun babu sholatil istisqa. Utawi iki iku bab mertela aki sholat istisqa. Sholat minta hujan. An Ibni Abbas din riwayatake saking sahabat Ibni Abbas. Radiyallahu anhumah. Kala dawu sapa Ibnu Abbas. Dawono kharajan nabi. Ing dawuh kharajan nabi kharaja mios keluar sebab nabi kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutawadian kale wong kang tawadu mutabazzilan kale wong kang nganggo penganggo gelangsaran penganggo gelangsaran niku nggih pakaian biasa yang biasa digunakan beraktivitas. Jadi lek salat istisqa iki gak pakaiane sing apik-apik ngoten mboten. Pakaian sing melas-melas iki. Sing biasa gawe beraktivitas, gawe sekolah, gawe kerja, tapi yang suci tentunya nggih, tentu yang suci. Mutakhasyian khale wong kang merdi-merdi khusyuk berupaya maksimal khusyuk faedahe takalluf ya mutarassilan tur lurus tindake lurus melakune nomor 3 mutarassilan mutaannian fi masjid alon-alon melakune pelan-pelan jalannya tarosilan mutadzarrian kang dibli-dibli wassallallahu alaihi salat sebagai kanjeng nabi rakaat ini kelawan rong rakaat kama yusalli kaya oleh salat sebagai kanjeng nabi fil idi ing dalam riyo lam yakhtub khali ora khutbah sebagai kanjeng nabi khutbatakum kelawan kaya khutbah sira kabeh hadhihi rupane iki-iki khutbah rawahum riwayatake ing hadis sebab al-hamsah
Imam lima wa sokhakahu At-Turmudi wa Abu Awanah wa Ibnu Hibban wa Ibnu Hibban. Mana ijmal ini pun bahwa napa istisqa niku artine meminta hujan kepada Allah. Salat istisqa niku dianjurna ketika sudah terjadi qahtur, kepailan, pacekle, tanaman wis gak enek, yang dimakan tidak ada, menanam tidak bisa. Wa sababu dzalik digenahna. Wa sababu dzalik man'ul ibad zakata an balihim. Sebab larang pangan, kesulitan nanem angel. Kalau mau jujur nggih. Mulai ngeten iki paling tidak setahun pisan kula mesti lek khotbah niku tak terangno zakat itu mesti. Ramadan niku sampai suwi ya. Tak terangno zakat, sak ngitunge, sak anune. Karena dalam kenyataane wong gelem zakat iku yo arang. Terus yang mau juga tidak mau dihitung yang sebenarnya. Lek salat kan banyak orang yang tanya, begini sah enggak Pak Yai? Kalau begini sah enggak tidak? Lek zakat gak ana sing takon lho. Pokoke katoke ngetokno ya wis, kan enggak pernah tanya detail-detail ya ta. Padahal semua ibadah itu harus sesuai aturannya syariat. Coba kon sampai kon jange ngiyai nu Omar. Wong teko nang gone awakmu ngitungno zakat iku jan. Tapi kula wingi enek ketemu nggih. Wong ngitungno zakat itu ada. Ngitungno zakat sing keramik wingi ya. Tapi sakwise lara nemen sikile ya ta padha mawon. Sakwise diabetnya yang luar biasa wis meh isuna ya. Aja kok terus ya orang nggih, ngoten nggih. Ngitung tapi yo ya tau mondok ya nyen ya tau mondok. Ya tak hitung lah temenan ya. Pun. Itu jarang lah ya. Ternyata sebabnya apa? Pangkal-pangkal itu angel kira. Angel apa-apa senang dukun ae senengane iki lho yang sulit. Pangkal pokoknya penyelesaian agama tidak diselesaikan ngoten lho. Sebabnya apa ternyata? Ternyata manul ibad zakat gak gelem zakat. Kepengin sugih tapi carane mbecuk niki lho. Gak patuh karo pangeran. Terus yang nomor dua, ngurangi timbangan, ngurangi takaran. Kira-kira tahun hampir niku. Wis apa timbangan wis lek kok teliti wis arang sing beres wis ngono lah. Nggih arang sing beres wis mbok timbangan ngene, timbangan lele, timbangan apa. Ngoten nggih. Arang sing beres nggih. Gelem ngecekno timbangan niku apik-apike wong. Fa hadza bisababi man ilqatri minas sama iki lho sing dadekno udan angel apa rek. Angel mudune wal akhdhu bisinin terjadi paceklik kesulitan sampai makanan sampai bertahun-tahun. Pada saat itulah wala yang fa'u fi rafi dzalik illal iltija ilallah bidu'a wa tadarru. Dalam kondisi seperti itu tidak bermanfaat untuk menghilangkan itu semua kecuali kembali kepada Allah dengan berdoa dan tadarru. Waqad syaka qaumun al-qahta ilaihim faqala lahum. Jadi ada kelompok masyarakat datang kepada Rasulullah mengaturkan terjadi paceklik yang luar biasa. Mereka mengatakan ajsu al-rukab. Faqulu ya Rabbi. Padha neku dengkulmu kabeh. Ya dawuh Kanjeng Nabi. Mari ngundunga ya Rabbi, Rabbi. Wa tusra'ulaha as-shalah. Asale ngoten, asal asbabul wurute hadis niki nggih. Ayo wis njungkelo karo ngomong ya Rabbi, akhire diturunno disyariatno salat apa rek? Istisqa. Wagot kana, padha kale wae nggih. Kanjeng Nabi ketika ngalami satu kesusahan, prihatin mikirno masalah gak udan-udan misalnya badaro ila sholah, Kanjeng Nabi segera melakukan sholat. Dalilnya pada kata memang wasta'inu bisabri was sholat. Waqad kana alaihi salam yusallilaha rok'ataini. Poniki
Salat istisqa itu dua rakaat, nanti ada dua khutbah. Selanjutnya fikih hadise niku nerangno disyariatkannya salat istisqa seperti salat Idul Fitri dua rakaat, setelah salat apa rek dua khutbah disunatno tahwiluri rida, membalik selendangmu, surban sing enek no pundakmu itu sunat kamu balik, yang bawah ditaruh di atas, yang atas ditaruh di bawah, yang kanan berubah ke kiri, yang kiri berubah ke kanan, sebagai tafaul mudah-mudahan keadaannya segera dirubah oleh Allah. Selanjutnya wa an Aisyata, wa an Aisyata lan ten riwayataki, wa an Aisyata lan ten riwayataki saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha. Qala dawu sahabat Dewi Aisyah, syaka wadul, wadul iku mengadukan, sapa annasu menungso, ila Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengadukan kuhutal matar ing kepailan sebab udan. Kepailan niku nggih paceklik, kesulitan makanan karena napa tidak ada hujan. Akhire fa amara nuli perintah sapa Kanjeng Nabi. Fa amara nuli perintah sapa Kanjeng Nabi. Ya Allah, bimimbarin kelawan gowo mimbar. Wa'udhi'a mangkotin letakaki apa mimbar, lahu krono Kanjeng Nabi fil musalla ing dalam bangunan sholat. Wawa adalan janji sapa Kanjeng Nabi annasa ing menungso, yakhrujuna khali pada metu sapa nas fihi ing dalam dina niku. Fakhoroja mongko metu sapa Kanjeng Nabi khina bada nalikane tampak apa khajibus syamsi, apa khajibus syamsi, ditelah mawan tangan kalau khajibus syamsi enak badan takhlilul lafzi saka khina bada khajibus zuhara syu'auha. Khajibus samsi niku tampaknya sinarnya, sinarnya matahari minal ufuk, dimulai dari ufuk. Ufuk niku nggih sing datar ngeten to nggih. Begitu tampak tadi matahari tampak di ufuk. Wasumia khajiban diarani koyok khajib alis, li'annahu awalu ma yabdu minha ka khajibil insan, karena sesuatu yang tampak dari sinar matahari yang pertama niku ya koyok alise menungso. Sinar mawon nggih, sinar sing baru mulai terbit yang bentuknya seperti alise menungso. Lek permulaan terbit barang bulat, metungul didik, metu didik, maka bentuknya kaya alis, nah ya, gak elok di bahasa. Fakhoraja nuli metu sapa Kanjeng Nabi khina bada nalikani tampak apa hajibus samsi sinar matahari, sinar matahari ing dalem wektu esuk kang kaya alis. Wong iki wis digawe istiaroh langsung dipinjam, ora kaya alis wis langsung sinar alis ngono jane. Pun faqa'ada nuli lenggah sapa Kanjeng Nabi, duduk sapa Kanjeng Nabi alal mimbari ing atase mimbar. Pun faqabbara nuli takbir sapa Kanjeng Nabi, wa hamidalan memuji sapa Kanjeng Nabi Allah ing Allah. Summa qala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi, innakum sak temene sira kabeh iku syakautum
padha mengadukan sira kabeh jalbadiyarakum ing kepailane pira-pira desa sira kabeh ing paceklike pira-pira desa sira kabeh waqad amarakum lan teman-teman wis perintah ing sira kabeh sapa Allahu Gusti Allah antad'uhu yento dungo sira kabeh ing Allah terus lek awake dhewe dungo wa wa'adakum lan menjanjikan sapa Allah ing sira kabeh ayastajiba yento nyembadani mengabulkan sapa Allah lakum manfaat maring sira kabeh dalam khutbah summa qala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Malik Yaumiddin La ilaha illallah Yaf'alu ngelakoni sapa Allah Ma ing perkara yuridu Kang ngersake sapa Allah ing ma Allahumma antallah La ilaha illa anta Anta utawi Tuhan iku al-ghaniyu Zat yang maha kaya Wa nahnu utawi kita Iku al-fuqara'u Piro-piro wong kang butuh Maring rahmat Tuhan Piro-piro wong kang butuh Maring rahmat Tuhan Anzil Kalau aturi menurunkan Tuhan Alaina ing atase kita al-ghaisa ing udan Waj'al Lan mukon dati ake Tuhan ma ing perkoro Angzalta ing udan Angzalta kang nurun ake Tuhan alaina ing atase kita Kuatan ing kekuatan Wabalagon lan dati sangu Ilahinin tumeka dina kiamat Dati sangune ibadah Sing ibadah iku diterima Gusti Allah Ning akhirat cek ketompo Ibadah yang ikhlas Summa rafa'a Nuli ngangkat sapa Kanjeng Nabi Yadaihi Ing asto Ing tangan lorone Kanjeng Nabi Walam yazal Nuli ora leren-leren sapa Kanjeng Nabi Hatta ru'iya Sehingga den tingali Apa bayadu ibtaihi putih cingklaan cingklaan niku ketiak lorone Kanjeng Nabi. Tapi lek sing dijaluk niku rondo abot rek yo. Ngene sunate ngene. Ketok. Jaluk jodoh suwe gak oleh-oleh. Ya sesuai ajate lah. Lah wis pangajuk ngene, kudu ngene kuduan ya to. Hatta ya apa namanya hatta nggih penggabungan dalil-dalil itu seperti itu kadang dungane yang ini kadang yo nek sing ngene ya to delok sing kok jaluk niku yo iki wis mendesak apa durung abot apa ora iki enek isaroe ngono nggih masupi ala sing ndi iki eling ku mbah mesti ngene Bismillahirrahmanirrahim summa hawala Nuli nuli ngele sapa Kanjeng Nabi ilan nasi maring menungso zohrahu ing punggunge Kanjeng Nabi pakola balan membalik sapa Kanjeng Nabi rida'ahu rida niku nggih surban yang diletakkan di pundak kalau di atas namanya imamah rida'ahu ing selendange Kanjeng Nabi Ini lah selendang dikira wong nari ya ta. Ya sebabnya yang surban yang di pundak itu terus dibalik. Wa huwa khali utawi Kanjeng Nabi iku rafiun wong kang ngangkat yadaihi ing tangan loro ni Kanjeng Nabi. Suma aqbala nuli madhep sapa Kanjeng Nabi ala nas wa nazalalan tumurun sapa Kanjeng Nabi. Masolan wis salat sapa Kanjeng Nabi rakaataini Wa ansya'anu linyukulaki sapa Allah subhanahu wa ta'ala sahabatan ing mendung Faro adat nuli ngeto aki bledek ngeto na petir apa sahabah wa barokat lan ngeto aki kilat apa sahabah
summa amtarat nuli udan nurunake udan apa sahabat majas kabar ya. Rawahu Abu Daud. Langsung udan nih berarti. Begitu Kanjeng Nabi sholat langsung udan. Di dalam fikih ketika sholat istisqa kok tidak hujan nggih. Disunahkan terus diulang-ulang sampai hujan. Sering ngulurin teng pondok sholat napa istisqa. Warek ribuan nek gak enek banyu ya apa ngene ra. Nyekal-nyekal sarung belayung oleh banyu ya ta. Nggih, paling berat itu kalau tidak ada air ya. Tidak ada air. Istisqa akhirnya. Oh, apa istisqa? Nggih udan. Ya, sampai gudang garam karo anu totoan ya, biasanya ngeten niku. Taruhan. Udan ora. Udan. Walaupun turun beberapa tetes, itu namanya hujan. Iya, namanya hujan. Itu untuk orang-orang perjudian sudah dibagas ya itu. Udan orang ini bang, ya mudun banyak ya udan lah. Walaupun beberapa tetes, sebaliknya itu wes. Tapi gurung sampai telas bumi ini gitu. Ya itu. Balenin nih, bisa sampai tiga kali. Ya, bisa sampai tiga kali. Itu yang jelobok kata saya tidak pernah. Ya, tidak pernah. Sumatera udan terus, ya toh. Kita ini musim apa kono? Hujan. Terus gak musim-musiman lah, butuh udan ya udan. Ya, pon. Kala dawu wa kala lan dawu. Sapa Abu Daud gharibun, iku hadis gharib. Wa isnadu tawi sanati hadis iku jayidun. Wa kisatu tahwil tawi ceritane mindah selendang. Iku fi sahihi ing dalam hadis sahih min hadis Abdullah ibnu Zaid. Wabihilan iku ing dalam hadis Abdullah watawajjaha utawi lafat watawajjaha nuli madhep sapa Kanjeng Nabi ilal kiblati maling kiblat yad'u khalin dunga sapa Kanjeng Nabi suma sholat nuli sholat sapa Kanjeng Nabi rokat ini kelawan rong rokat jahara khalim banterake sapa Kanjeng Nabi fima ing dalam rokat ini bil kiroati kelawan bacaane walidaru kutni laniku tetap kutu imam adaru kutni min mursali Abi Ja'far saking hadis mursali Abi Ja'far al-Bakir wahawwala utawi dawa wahawwala wahawwala lan memindah sebab Kanjeng Nabi ridha'ahu yang selendangi Kanjeng Nabi liyatahawwala supaya berganti utawa pindah apa al-kohtu kepailan apa al-kohtu paceklik larang pangan pun kadang ini fikih hadise al iltija ila kabiril kaum inda khusulis syadaid. Ini penting ya kalau memimpin satu daerah kalau ada satu kejadian yang besar nih wawe pemimpinnya kaum itu sowan kepada Kanjeng Nabi dijak ayo jadi awake dhewe kok ndonga niku angel kabule lho rek iki sampean belajar arba'i wa kaifa yustajabu bagaimana doa itu dikabulkan sementara wa makalahu wa masyrobahu sing dipangan sing diombe sing dinggo haram ya ta nggosop langganan ya ta ya ora lah ngawur kok suudan ya ora ya tapi ya api tawaduk ngono lah ya golek sing kalal ya kangelan awake dhewe kadang ya to kalal murni ne urut doa angel untuk mam lah ngaten niku paling tidak nggih akhire bertawasul niku metodene dengan tawasul bil amali sholihah tawasul dengan wali-waline Gusti oleh pawede karo dungane ora mandi ya ban ya to dungane awake dhewe sering napa sering ya wis kadang sandal ya ngawur klambi ya ngawur sarung ya ngawur misalnya ngoten ya itu kadang akan berdampak napa no, pada istijabahnya doa lan iki sowan ada kalau musibah besar ngoten iki ya jane ngene iki ya sowan nang sapa ya kuruna iku dos pundi ya ya kula buka kate dan delok selawat ya Maulana ya apa ya Maulana istajib doa ana idfa virus corona paling hiburan paling ya idfa virus corona oh bijahi sayyidina
infa virus corona. Pun suwakeh tunggu-tunggu sing modelin apa tawassul mulai lihom satun solawat. Hari ini sing lerboyong yang anjurakan lihom satun 7 kali mari solat solawat apa tibil kulub. Kadang kok tak jak maca akeh-akeh kan kebingungan ya kawan. Wis iki lihom satune sudah dari dulu teng lerboyong lihom satun kita tambahi sa'al tuka robbi sikatal qalbi wal jasad. Terus ditambah niki anjane ngene iki. Dikon maca bismillahirrahmanirrahim asmi syarul ardi wala fis sama ping 7 subuh karo napa asar. Alhamdulillah ngene iki bagian dari napa ikhtiar. Bagian dari ikhtiar. Muka-muka sehat kabeh, mulai iso sampe rabi lah, mulai gak sampe rabi lah ngesakno ya to. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Masupi barang iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Kang Sue barang. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Anasin den riwayatake saking sahabat Anas radhiyallahu an. Anna rajulan satemene wong lanang iku dakhala manjing sapa rajul al masjida ing masjid yaumal jumati ing dalam dina Jumat pan nabiyyu kale utawi kanjeng nabi iku qaimun wong kang berdiri yahtubu kale khutbah sapa kanjeng nabi faqala nuli ngucap sapa rajul ya rasulullah halakat rusak wa al amwalu piro-piro bondo wang kotoat lan dadi terputus enggak ada airnya maksudnya apa as subulu piro-piro kalen ini apa ya parit-parit itu terus gak enak banyu nih fadu kalau aturin dungo Tuhan Allah ing Allah azza wa jalla yughisuna kale paring pitulung sapa Allah ing kita rafa'an ngangkat sapa kanjeng nabi yadaihi ing astalurune kanjeng nabi semakola nuli dawuh nuli ndonga sapa kanjeng nabi Allahumma aghisna Allahumma duh Gusti Allah aghisna kula aturi paring udan Tuhan ing kita Allahumma aghisna kula aturi paring udan Tuhan ing kita padakara nuli nuturake sapa Anas al hadisa ing hadis wa fihi lan iku ing dalam hadis addu'a utawi donga bi imsakiha kelawan ngeker sahab ngeker mendung nekau fikih hadise kalau ada masalah yang berat nggih iltija ila kabiril kaum jadi konsultasi nanggone apa rek orang yang ditokohkan dari kaum ngene iki jane nggih pemimpin-pemimpin mesine nggih sampun nek ngene iki nggih wis padha sowan-sowan dan niki malah kathah nggih ulama-ulama kita yang napa rek yang meninggal dampak dari napa covid niki nggih pun sing idharah aliyah napa jatman sepulak balik ini innalillah turung sing kemarin ini Jawa Timur anu sak teruse mulai BPNU juga mendukung termasuk RMI hari ini sampai 18 hari ini jadi PPKM pembatasan kegiatan masyarakat pokoknya kan jam balik sekali metu-metu jalan-jalan itu pasti gurai harus apa itu bakul-bakul itu patroli pun polisi anu segi sejawa dan Bali ini bagian dari napa ikhtiar tapi RI meminta yo jo masjid-masjid tok diawasi dengan ketat pondok-pondok dengan ketat terus yang lainnya dilonggarkan tidak ada gunanya kalau seperti itu harus semuanya lek anjane napa penyelamatan nyawa tentu lebih penting daripada napa menghasilkan harta wis nemen akeh kurbane ya memang seperti itu. Nomor 2 masru'iyatu khurujil imam. Lek paceklik ngeten niku gak udan-udan disyariatno seorang pemimpin kaum
iku ngejak wong-wong nanggone tanah lapang. Sajane nggih disunatno poso dulu 3 hari tobat radul mazalim nggih balekno kezaliman njaluk sepuro supaya lek ndonga niku asraulil ijabah. Nomor 3 istisbabul khurud bil istiqo awalan nahar. Disunatno istisqa iku permulaan siang. Ya jam 7 jam 8 ngono ya. Tapi Pak sulit rek, sing paling enak iku ya lek teng Lirboyo saking akeh biasanya mari jemuan langsung melaku nanggone apa nih kok lapangan mutamar nih kok yang luas nih kok ya dengan tani isu-isu cek turu ada jam 7 jam 8 ya so adik dino jemuah ya muno ya bungi kan mutola'ah karo nopo zikiran ya pagi kari turune subuh kan ngoten ya. Nah, jadi mari jemuan langsung ke arah tanah lapang. Istihbabul khutbah di sunan khutbah nomor loro limo jawazu tikraril hamdi fi khutbatil istisqa boleh alhamdulillah diulang-ulang ketika khutbah istisqa. Nomor 6 yang bagi ayu qadimal khutbah man lil khutbah man ishtara bizuti wal wara liyakunat akrabu ilal ijabah jadi lengkulan itu sholat disik terus khutbah lagi boleh khutbah di disik no uang sing masyur zuhuti lan waroi kula timbangannya apa khutbah disik terus anu uangnya gak fokus terus langsung sunatnya apa berarti khutbah disik terus ndonga kait apa sholat tapi siapa sing wani ya Kanjeng Nabi sing jelas apa paling wirai paling zuhud tapi semua standar sholat dulu baru kemudian apa khutbah dan doa. Istiqbabul mubalaghah fi rafil yadain 'ala du'a bil istisqa mastiqbalil qiblah. Jadi dalam sholat dalam istisqa niki sunat ngangkat tangane iku sing diukur ya. Nggih, sampai kata sehingga tampak bayadu ibtaihi. Niki hajate temenan ngangkate dukur niku nggih. Wa ma warada an Anas radhiyallahu anhu minna fi raful yadain fi du'a ila fil istisqa. Hadis sing warid teko sahabat Anas yang beliau menafikan raf'ul yadain ngangkat dua tangan di doa kecuali salat istisqa. Memang hadis-hadis niku banyak nggih. Tentu kita mengikuti yang berdoa sunat ngangkat tangan. Nggih. Fadzalika mahmulun ala nafil mubalaghah. Itu diarahkan dengan menafikan mubalaghah. Oh, ngoten pemahaman ini. Jadi hadis-hadis Kanjeng Nabi ngangkat tangan iku mek salat istisqa tok. Iku bukan berarti selain salat istisqa Kanjeng Nabi gak ngangkat tangan. Yang dinafikan itu lek salat istisqa Kanjeng Nabi ngangkat tangane iku tinggi. Di selain salat istisqa Kanjeng Nabi juga ngangkat tangan tapi ngangkat tangane ora mubalaghah. Tunggu sampai paham nih oke. Tapi pahamannya tetap Kanjeng Nabi dalam selainnya istisqa juga ngangkat tangan. Neng ngangkat tangannya tidak mubalaghah dibanget no sampai hatta bada bayadu ibtoi. Kon mari ngono disunat no malik apa memindah nanggone surban. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim.